ngelih ngono. Kepengin maem. Saking bingunge. Saking bingunge. Iya. Aku yo pengin sate. Heeh, terus maju meneh ana sate 100 meter. Lho. Lah. Sate 100 meter kuwi sing arep mangan sapa, Reng? Yo polisi sing 100 meter kuwi mau paling-paling kaya Yo. iki alhamdulillah wujud raos syukure warga masyarakat ana ing Sido Mulya Lor. Iki alhamdulillah wujud rasa syukure. Susah wong dadi dagelan ya kok ngene iki. Kudu iso menyesuaikan suasana. Walaupun suasana hati lagi sedih, lagi galau apa wae yo kudu tetep iso ngebeng. Kudu iso joget barang. Oh, galone nggon ndi, Reng? Lah. Aku iki lagi bingung bukane galau. Aku mangkat mau karo kancane. Iya. Kancane Jenenge sapa? Irawan. Lah iya, kok medun ilang ket mau. Lho. Irawan medun ilang. Kowe undangane Rawan. Rawan. Lho kok aku maju terus ning kajen ngono ana tulisan rawan kecelakaan. Masya Allah, apa ora sedih hatiku. Oh. Kuwi dudu rawan kuwi tegese akeh kedadian. Tulisannya ora akeh kedadian, tulisannya tetep rawan kecelakaan. Rawan kecelakaan. Mulane aku dadi bingung susah. Mergo si rawan kecelakaan. Saking bingungnya aku arepe takon polisi. Yo, terus arepe golek kantor polisi kuwi. Ning Karanganyar to. Heeh, Karanganyar kuwi aku wedi. Yo, lho wedine. Maju titik kono tulisan polisi 100 meter. Masya Allah. Loh, gila. Lah. Kuwi rambu-rambu to, Reng? Ora ono tulisane rambu-rambu. Ono tulisane ukur polisi 100 meter. Oh, polisi 100 meter. Heeh. Ayo, tegese 100 meter maning ana kantor kepolisian. Ora delai ana tegese ngono kok.
saking frustasine aku wis kancane ilang. Ya, terus? Jare diarani rawan kecelakaan. Terus? Takon polisi wedi. Ya. Aku dadi ngelih ngono. Oh. Kepengin maem. Saking bingunge. Saking bingunge. Ya. Aku njuk pengin sate. Terus? Maju meneh ana sate 100 meter. Lho. Lah. Sate 100 meter kuwi sing arep mangan sapa, Reng? Yo polisi sing 100 meter kuwi mau paling-paling kaya Yo. iki alhamdulillah wujud raos syukure warga masyarakat ana ing Sido Mulya Lor. Iki alhamdulillah wujud rasa syukure ngawontenaken ruwat bumi utawa rawat bumi men bumine bersih teguh kukuh rahayu slamet. Amin. Kalih saking sambikala. Amin. Ing sawau sampun dipun ruwat nggih siang. Nggih, wau dipun ruwati, dipun kidungaken lan dipun suwunaken dumateng peparinging Gusti. Penjalukane ya muga-muga warga Samarakat ana ing kene, Masyarakat masyarakat ana ing kene tansah pinaringan guyub turukun. guyub rukun. Napa salah, Pan? Ya bener. Nek ngerangke kata-kata kuwi sing tepat. Lah. Guyub rukun. Oh, ngono. Muga-muga guyub rukun. Nah, bener. Pinaringan kebagas kewarasan. Amin. Panjang yuswa. Amin. Napa kang dados sedya lan tujuan sageda kabul kaleksanan kasembadan. Amin. Sing nandur ya muga-muga tuwuh. Sing pedagang muga-muga bathi. Amin. Sing guru muga-muga naik jabatan. Ya, amin. Sing urung bojo muga-muga ndang bojo. Sing wis bojo muga-muga iki karepe sing ning kene. Karepe pake mono iya no. Karepe bojo maneh. No, wong siji wae mari dadi gering kok ngene kok maning loro telu apa ora dadi stunting kok ngrepoti petugas desa PKK kuwi dadi stunting mawon jojogi apa kuwi jenenge panganan apa? MBG ngono. Kudu MBG BMT. Lah iya, wong paling susah-susahe wong ning donya kuwi yo ibu PKK kuwi. Loh, kok susah? Ya susah. Susahe nggon ndi? PKK kuwi susah. Isuk-isuk wis dadi PKK. Iya. Awan-awan kon baris berbaris PKK. Bengi isih di PKK-ke. Ya ora, Bu. Lah nggih. Ibune jujur ngene wong mau ya wis. Iya. Neng, mau layar ngono ning ngene. Iya. Jan kompak tenan. Pancen perlu diapresiasi. Lah iya. Jempol papat. Wah, jan semangat menani ibu-ibu, bapak-bapak Ya. Jempol papat yo angel to. Wong jempol sini dhuwur loro kok. Ya. Maju jempol papat ki kok ngene kuwi piye no? Ya. Ora dadi. Ya, mula kalebu amarga saka kekompakane warga masyarakat utawa maniki ibu penggerak tim penggerak PKK. Wah, kabeh ku mau ya saka panggulwentahe Bapak Kades, Bapak Kadus, Ibu Kades lan Ibu Kades. Lah ya iki kadese nganu to, Ibu to. Weh, Ibu Kades. Niku Bu Kades wong wadon lah iki sing diarani perjuangane Ibu Kita Kartini. Ya. Dadi emansipasi. Antarane wong wedok karo wong lanang kudu padha derajate. Kuwi sing dijenengi menstruasi wanita. Emansipasi. Emansipasi. Lho ganti lho. Lho, sing bener ya emansipasi ku. Lah biyen pelajaran SD aku karo ngantuk ngono gurune ngomong yen iki sing dijenengi menstruasi ngono kuwi. Menstruasi kuwi ra ibu. Lah ya iki ibu kok. Lah nek Ibu Kartini ya emansipasi tegese emansipasi. Tegese senajan to kaum Hawa, kaum ibu iki kalungguhane iki padha kelawan derajate karo wong lanang padha. Lah ya iki mulane ya ning kene alhamdulillah kadese menika ibu. Kadese bapak. Lah iki to Bulurah ngono kok. Supriyanto. Lah iki yo ana Bulurah Sida Mulya ngono. Ibu ingkang ngersake kok. Oh, sing ngersake Bulurah ngono. Nggih. Iki
kula nggih boten piyambak niki. Ya, karo sapa, Reng? Bojo kula pun teko. Alhamdulillah Senajan to bersyukur. lewate salah metu Peparingi jalur Gusti Allah. jalur pedungkrong mriku. Nggih. Iya. Eh, Iki lah pedungkon. rawuh tur ya wis apa jenenge wis ngagem busana. Lah ya wis siap ready. Ya. Ya alhamdulillah. Mau tak WA jare ngomong, "Mas, aku kesasar." Lah kesasar ning ndi ngetutke Google Map malah aku iki tekan tempe LN ngono ki. Teng PLN. PLN. Lah iya ki macane ngono kok ya. Ngomong aku nyasar tempe LN iki Mas ngono. Dadi yo tak maklumi yen rada telat sithik ora apa-apa. Ya. Iki kanggo ngaturi panglipur di Jumenengke. Ya, Ingkang Mbak Riri. Riri. Ya nggih. Mangga.